Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wa taslimu ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salajengipun kepareng pratopo awit keparengipun sedaya kadang panung krida adicara umbul donga puja basuki merti dusun Pedukan Krebet warsa kalih ewu 23. Kula ingkang kepareng kapiji nderekaken lampahing adicara pangaosan wonten ing wekdal dalu punika. Kepareng ngaturaken rantamaning titi laksana ingkang sampun rinakit rinancang dening sedaya kadang panawung krida ingkang mekaten rakitanipun. Adicara angka setunggal nggih purwakaning adicara wonten adicara ingkang kalih waosan kalam ilahi ayat suci Al-Qur'an. Wonten adicara ingkang angka 3 nunji pambagya harjayana saking sedaya kadang panawung krida. Adicara ingkang angka sekawan waosan kalimah thayyibah dzikir tahlil ugi mujahadah lan doa bersama wonten ing adicara umbul donga puja basuki merti dusun warsa kalih ewu 23. Wonten adicara ingkang angka gangsal nunji paringipun maudhu hasanah saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Dr. Andes Thoyyib Hidayat. Wonten paripurnaning adicara pangaosan wonten ing dalu punika adicara ingkang angka 6. Panjenenganipun Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah makaten rantamaning titi laksana adicara pangaosan ingkang kepareng badhe kalampah wonten ing wekdal dalu punika. Dumugi titipan purwakaning adicara pangaosan parimula sumangga kula dherekaken nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi adicara wonten ing wekdal dalu punika wiwit purwa madya wasana tansah kasembatan tinebena saking rupitu. Parimula sumangga adicara kapurwakan kanthi donga liridhoillah wali syafaatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun serani panjenenganipun Mas Nurwiyadi. Katur panjenenganipun Mas Nurwiyadi, sumangga katur.